Satu lagu sudah, menika Mbak Putri sampun, Nimas Ayu Rinvi sampun, Nimas Ayu Afi, alhamdulillah matur suwun. Sampun ngaturaken tetepangan ngasam kamendut jumbuh kalih swasana sesarengan campur sari Mayangkara dipun pandhegani adik kula Nimas Ayu Niken Salindri matur suwun. Keranten iki Bapak Ibu sedaya sampun napa ngentosi adik Niken nggih menika sampun rawuh ugi matur suwun diantu-antu suwantene monggo sedaya kanthi semangat HP-nya dinyalakan semuanya jangan lupa di video buat nanti dokumentasi sangu turu ngoten Pak Bu nggih nggih matur suwun beri aplaus tepuk tangannya dong nggih terima kasih Nimas Ayu Niken Salindri Mayangkara. Terima kasih. Alhamdulillah matur suwun. Niken. Dalam. Alhamdulillah. Selamat malam Mas Tobil. Selamat malam adikku. Perkenalan dulu dong. Oke. Karena Mayangkara kan baru kali ini. Ya. Di MC-ni sampean. Nggih. Jenenge sampean Mas Tobil sapa? Nggih. Dipun tepangaken nami kula Tobil Mahesa. Tobil Mugoladoh wi ya. Ya kancane Munawasito. Nyapa lo lambemu iki? Ini kita kan berada di Desa Kresek, Tempurrejo, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri. Kediri. Ngene lho tak warai. Iki apa jenenge? Apa iki lek ngarani ilat? Ilate iki diparani dhuwur. Gila nih iki koyo iki piye? Ri. Lah malah rono to kan Pak. Enggak iso kan? Tapi meh iso lho mau ayo njajal. Kedi. Angel Ken, angel. Kedi. Wes malah muka aku susuin sama ngapunten ya Dik ya, ngapunten ya Allah. Mas Tobi enggak iso. Namanya apa manusia itu pasti ada plus minusnya. Ya toh? Nggih matur suwun. Samian ya enek plus minusnya. Plusnya apa Dik plusnya? Ora enek. Lho, yo ganteng apa piye ngono lho. Ora. Lah wong wis wedaan kaya ngene lek ganteng. Lah iki lho wedaan ora malah putih yang bulak kok iki. Wedak kuwi lho Ken, makeover lho mek ngene iki. Makeover apa? Dik iki keban terus latulip kukulen malah makeover. Oh, larang lho kuwi. Larang. Kok mampu Lek ngutangi Mas Ipan ya Dik ya duite Mas. Urung tak sahur bar iki engko insyaallah. Iya wes alhamdulillah. Ning sampean ki suarane apik Mas. Takoni suarane apik engko duet karo aku. Alhamdulillah. Engko tes nada ya. Nggih. Tes nada, tapi sadurunge dhewe nyanyi, iki didongakne sik. Nggih, betul. Agam warga masyarakat Kresek dan sekitarnya. Karena malam hari ini ora teko Kresek tok. Ning teko ngendi-ngendi. Kota Kediri saiki lagi tumplek-plek ning kene. Alhamdulillah. Ini mohon perhatiannya buat yang ada di depan duduk, yang belakang berdiri, nggih. Nggih. Terus ini di depan ini masih ada tempat. Kalau mau ke depan juga nggak apa-apa. Nggak apa-apa, monggo. Nggak apa-apa kan Pak Po? Nggak apa-apa Anda? Hah? Ini kan masih longgar toh. Yang belakang biar bisa agak maju gitu loh maksudnya. Nggih, boleh monggo. kan? Nggih monggo dibuka mawon. Monggo buka mawon, monggo. Dibuka mawon blak ngoten Pak. Nggih, monggo. Nah, niki tasik luwung karo niki kamangka. Iya, duduk sini nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini kan tontonan gratis, nggak bayar. Alhamdulillah, matur suwun. Iya, iki sing duwe kajat iki RT 03 RW 01 Sing dadi nganten. Loh, kok manten to kan? Lah iki acarane Dirgahayu lho. Wis to aja maca iki, ndak dong aku. Asli kan. Dirgahayu NKRI yang ke-79. Iya. Pak RT Bu RT iki lho. Mampu lho nanggap Mayangkara dan Niken Salindri lho. Matur suwun ya Allah. Beri Allah tepuk tangannya dong. Kamangka RT, lah lurah ora nanggap. Lah, iki lho, Mbah Lurah. Mbah Lurah, RT RW ngeten iki kompak lho. Niki tanggal pinten niki Mayangkara? Biasanya Mayangkara Niken Salindri ki bayarane
apa jenenge 40 juta 40 sekitaran Kediri. Nggih, Kediri. Iya toh. Iki berhubung apa jenenge budeku dhewe. Nggih. Tak diskon. Nah. Jadi 45 juta. Alhamdulillah. Aku kurang apik piye lho, Jan. Tepuk tangannya mana buat RT 03 RW 02. Wah. 01. 01 kan? 01. 01. Heeh, iki sing duwe hajat namane Bude Rini. Bude ini. Bude Rini iki Mbak Yune mamahku. Oh, Dadi ya cek dulur plek keteplek plek ngono. Oh, nggih. Niki anu to, garwane Pak RT to? Lho, menika. Lah iki piye to rumah samu iki? Iki nggih piye to? Bu RT ya garwane Pak RT masa garwane wedhus. Oh, nggih. Wong, Pak Hisam to menika. Lah, Pak Po Hisam itu yang ini, sing Pak Po gendong Hisam. saya. Oh, nggih, Iku nggih. Pak Pohku, duwe anak jenenge Mas Rijal, Oh. Mas Sepa karo Dini. Lah Oh. wis sedulur mbek aku. Lho, tasih sedera lho kalih kula. Niki Pak Hisam niki lho. Lah berarti wae dulurku no berarti. Iki piye? Hooh lho, Pan. Lah dulur kon piye? Pak Hisam lho. Mbok sumpah tekan glegek to. lah Masa kok aku iya? duwe dulur kok kaya kethek ngene. Oh, lah coba ganteng-ganteng to kan. Ya kaya kethek ngono lho. Emas. Masa ijek dulur karo sampean Pak? Nggih Pak Hisam, Mas. Yo Pak gelem sampean dadi dulure. Hisam. Nggih, nggih. Yo ngalah. Yo sampe nakoni to, Pak. Oh, Titik. dulur saka Nabi Adam. Lah niki lho Nabi Adam dan Ibu Hawa. Kamu kan Islam. Islam Berarti toh? kita masih saudara. Alhamdulillah. Iya, semua yang Matur suwun. beragama Islam itu masih saudara. Saudara matur Iya. suwun ya Allah. Kita itu masih saudara sama Nabi Muhammad. Wah nggih sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya Allah. Semoga Bu Dery ini Pak Po Hisam sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Semoga rezekinya banyak. Amin. Semoga bisa umroh bareng-bareng keluarga. Amin. Semoga tercapai cita-cita anaknya. Amin. Dan Pak Po Hisam ini sudah haji. Nggih, nggih. Sudah haji. Kalau Bu Alhamdulillah. Dery ini mau haji tapi habis ini umroh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur suwun. Ken enek informasi masuk niki. Mbah Lurah ketawise nika pun anu ketase iki ndang anu mayang. Mbah Lurah iki ketoke arep nyalang kok iki. Nggih niki ketawise pun nika pun rogoh-rogoh nika Mbah Wis Lurah. rogoh-rogoh kok e. Persiapan Mbah Lurah. Tanggal pinten, Pak? Nggih, tanggal pinten? Kalau DP riyen apa pripun? Ben Pak Lurah ya ora nyalang campur sari liyane. Lah nggih nggih mayangkara selalu di Ya. hati. Matur Ini suwun. buat warga Kresek semoga sehat selalu. Diamini Pak Bu. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Wis. Nyanyi ya? Yo nyanyi. Nyanyi dulu ya. Nggih Mas nggih. tes nada dong. Du du du. Du du du. Nih, sama ya? Nih. Nggih, Mas, sama bisa nyanyi toh? bisa. Oke, kita dites dulu Mbak Afi, sini dulu Mbak Afi. Iki bengi iki tenan. Oh, jan kok bosok-bosok aku bengi iki. Wis ora iso muni Mbah Lurah ngapunten nggih Mbah Lurah. Mengki pun kesupen lho mayangkara lho menika. Mbah Lurah. Kamu bisa menyanyi ya? Bisa dong. Ya, ya, ya. Ini coba diperhatikan saya ya. Nanti di apa? Aduh. Nanti dipraktekkan ya. Ya, tak perhatikan. Bukan diperhatikan gitu ya, Nah, goblok kamu ya. bilang diperhatikan. Itu loh maksudnya diterokkan. Oh, diterokkan, Ya. ditirukan. Iya, ditirukan. Nadanya masih pan. Re, re, Yo, Oke, ngono ya. ya. Nadanya dong. Sik, yo dirungokno. Oke, duduk ganti Mbak Rini. Aku iso apa ora bagianku ki engko. Iku hehe apa ora aku ya? Aku bagian sing hehe haha kan. Aku seneng. Bisa ya kayak tadi ya? Bisa. Naik satu.
Masih Pan. Naik. Masih Pan naik satu lagi ya? Perasaanku ora penak. Nyelodul badanku kok saling ngene. Oke, masuk. Masih Pan naik 2 oktav, Mas. Anu, tak mimik saya. Yo, diperhatikan tangannya ya. Tanganku lo blok. Oh iya. Oh. Iki lho, sawangan. Terana. Yo. Awal apa tengah toh, Ken? Awal. Awal ya. Kok ndak kena toh suaraku? Wah, sama. Oh iya. Ganti lirik. Ra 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 ra. Re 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 re. Ken, ini Ken. Iki nggono liyane ra. Iso Caca iso ya. Nyecel apa jenenge? Kur. Ra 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 ra. Re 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 re. Ayo jajal posisi kabeh yo. Ngomong ngono ya. Ra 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 ra. Iso kabeh kok rungono. Re re ayo. Mbak Lurah, jangan kancani kula to, Mbah. Bagian Iki kae. kok bagian terakhirnya dikei ha ngono ya. Oh, nggih. Ha. Yo. Sampai to, Ken? Nadamu kapira? Ha, iki ta apa ra ya? Ra sa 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 sa. Kok es krim loh sing muncul. Biar kan terus ha. Sama bisa nyanyi Banyuwanginan judulnya apa? Apa ya? Kenapa Pak? Gelandangan? Mungkin tepat tangannya mana Magu buat Tobel. Ojo kuwi lho Mas, aku ndak apa lagune. Aku iki ngetes IQ-ne iki lho, jek eling apa ora bake aku sing lali. Oh, nggih alhamdulillah. Ya Allah. Ayo, aku kasih nada Napa, Dek? Sekti. Oh, Sakti Mandra Guna. Mano Dek iki kan? Yo. Madep aku to. Pak Bu kula kalih Tobel cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Mboten.
Sing kene muni ndak cocok jajah sing kene Ken. Jajah sing kene, jajah. Pak Bu, kula kalih tobil cocok napa mboten? Mboten. Nyapa ya sebabnya? Njajal-njajal cacah iki paling Cah. Cah, yo engko tak imbu selawe kok mek iki tak dum. Sik ta urung tak takoni lho. Anu, Cah, aku cocok enggak karo Niken? Ora. Aku iki bengi iki melu sapa to jane? Abu, melo sapa ya ki? Sing ngabari sapa wong aku ndaro malah ana MC-ne iki. Bu Lini lho, Bu Lini kula kalih Niken cocok mboten, Bu? Bu Lini kok ya ora cocok kok. Aja, Bude, miskin noke. Ndak duwe apa-apa ya. Ya heeh, ndek nyatu ya lagi ya blek. Ponakanmu arep mangan kerikil. Ya adalah. Ya, akan piye, Nduk? Guyan ya, Mas? Iya. Bu siapa? Kalau nggak Bu gimana? Ini kakak aja ya. Nama saya Usianya berapa? Usia saya kira-kira berapa ya? Ya wes sembarang, kakak nek ya. Terima kasih ya Kakak Susan. Tapi pantasnya dipanggil ibu biar kita lebih terhormat gitu ya. Atau mama aja. Mama Susan ya. Oke, baik. Oke, ini Budir ini minta lagu apa? Mah aku leranya versi. Atau Pak Pohisam? Pak Pohisam kesini Pak Pohisam. Piye to ya? Oh, duit entek wisan dike pelunasan ki mau. Iyalah ngono. Ya. Minta lagu apa? Pelampiasan. Kok ya wis ngerti lagune kuwi lho. Lah ya, Bude ki nyemoni sapa lho jane? Pelampiasan Mas, coba dang nadanya. Bude, seneng gak hari ini, seneng gak? Senang sekali. Senang sekali. Sing mirsani akeh ndak? Banyak sekali. Dihitung ada berapa? Lebih dari 1 ribuan loh ini yang lihat. Apalagi yang live YouTube itu masih banyak lagi. Bude nanggap Mayangkara getun ora? Boten. Bahagia ndak? Bahagia sekali. Temongi rego nggo rupa ya jane. Beliau belas tepuk tangan. Pokoknya lek larang ya jelas apik ya ora. Bu Umi, nggih matur sembah nuwun. Injih, terima kasih. Lah niku tasih digegem niki Bu nggih. Sampun nggih. Oh nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Sudah? Sudah apa lagi? Ayo apa lagi? Napa? Iming-iming ka sing enek njaluk tali kotang ngono ka sapa? Kalau poncotan kalau biasanya. Napa? Oh nggih. Sigar. Selendang biru. Ada yang minta cinan bana. Cinan bana. Iya. Nah, Dema. Sekarang jam berapa sih? Alah sih jam 8:30 jangan. Lo jam 10. Jam 10, Nanti jam 10:30 yeah. Kita joget bareng-bareng semuanya berdiri ya. Alhamdulillah. Biar panitianya nanti bisa joget bareng-bareng. Oh nggih. Sing apik hadiah apa Ken? Hah? Sing paling apik jogete hadiah apa Nduk? Hadiahnya motor. Alhamdulillah niki lho ini. Iki jogetnya kudu ngene ya Ken ya. Gak kudu. Walah ndak kudu. Sing penting semangat. Wah ya wes. Hadiahnya motor berupa brosur. Yo. Tak kira Sudah ya, ini biar mbak-mbaknya dulu. Mbak Niken masih tenggorokannya perih banget. Wah perih. Wah sakit tak? Iya sakit. Enggak sakit tak? Sakit banget ini karena nadanya tadi ketinggian. Oh nggih. Mas Ipan enggak sakit tak?
Nggih. Mboten kalih om kok. Ya dah, biar mbak-mbaknya dulu ya. Nggih, matur suwun. Wah, jan niken.